mumpung wonge gak ono. Titituit. Alah enake. Damar mati mulya. Siti Siti lunga pasar sapi mati semar mendem do re mi sol wis prawan kok sik ngompol mirot mirot nek sing nyoting clanane mlorot waktu terang bulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama aku duduk dengan tenang datang kawan saya Cak Ucok itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita sorak bersorak Tanjung Perak tepi laut mancing iwak oleh welut katok cilik keciliken katok gede gegedenen paling enak pinter wong kene bugasane menek ondo tiba geblak nemu rondo bokonge sak emblak pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula Selekor April dulur iku hari Kartini mulane kita kabeh wis memperi iku ngono pahlawan sing jati sing baku ngentasno derajate kaum habis gelap terbitlah terang perjuangan Ibu Kartini penuh semangate berkobar dalam api perjuangan ngentasno kaum putri teko alam tonin buktine sakniki
Pernikahan Ibu Kartini dadi kenyataan. Persamaan derajat selaras lan sepadan, wanita bebas berbicara kelawan saran. Berantas diskriminasi dulur, uga berantas kebodohan. Wong wedok bebas berbicara kelawan saran, uga bebas berebut kursi kepemimpinan. Sing penting lewat jalur hukum perundang-undangan. Ayo Mas. Sekali lagi. Jos. Ketok. Ngedok kecekel tangan. Ayo kalem-kalem ae. Adik main kok joblang sari. Dioper sing enak. Aku tahu duwe kenalan areke ayu gawe klambi abang. Arek gak seneng aku sing kebimbang, sampai ngentekno duwite arisan. Areke ayu irunge mancung, gak kepethuk sedina atiku bingung. Ngajak nang pasar ditukokno kalung, tak jawab kon seneng dik, aku sida mbambung. Ngono iku salahku dewek, gara-gara mbelani cewek. Celana karo klambiku lak sampi entek, bareng aku wis mlarat dadak dirabi arek. Ngono iku sing salah aku, engko nek tak pikir awakku kuru. Entekku kadung akeh, gak sida dadi bojomu, kate bono diri kok eman gantengku. Yu painten ketiban cendhela namung semanten piaturku. Nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya, ibu rane. Ngedum titik kendal kaline wungu, ajar kenal karo aku. Lelene mati dituthuk, tuthuk nganggo walesane. Suwe ora petuk, ati sida remuk, kepethuk suarane. Ya ya jangkrik. Ja apa kon? Hah? Nek niate kon lanang aja ngono. Wis potongane kok sumpele padasan. Kon lek jageger aja ngono caramu. Padha wong Dik, padha gedene ayo. Aku iki malah nyanyi sih, Cok. Nek kon ngejageger ambek aku aja ngono caramu. Lho, arek iki karo kawitane ben enak-enak nyanyi. Aku iku mah nyanyi, Dik. Lah kon jangkrik-jangkrikno aku iku, Man. Oh, termasuk awakmu
Ngersula gelo. Ya kok ora gelo ngono. Nek ibarate kon ambek aku iku kanca, ya nyanyi sing enak. Lha apa kon nyandak-nyandak jangkrik nang aku iki? Oh, aku ngerti maksudmu. Wis kagak jangkrik. Ucok ganteng. Ucok ganteng. Sayang setitik anake wong gendeng. Kon ngarep wis tak kandhani lek ambek kanca sing apik. Iya ya, Cok. Aku itu termasuk aku lak ngelem awakmu sih. Kon talem ganteng lak yo seneng. Seneng apane mburine kon ngelokno aku gendeng. Kon ro nggone wong gendeng. Lho ro, nggo ndi? Nang nggone Menur Surabaya. Menur. Pirang taun kon nggo Menur? Ya suwe ana 3 tahun. Lho, kon wis 3 taun aku 2 dina gak jangkep. Berarti sing gendeng kon. Aku nok kono dadi mandor blok. Dadi mandor kono. Termasuk mandori. Lho, kon mandore wong gendeng ya kandhani wong gendeng kok. Senajan gendeng ora tau ngamuk. Omong aku ora tau mbojo. Esuk-esuk kalungan anduk. Aris ganteng bojone bongkok. Bojone bongkok. Aris bojone bongkok. Ucok. Bojone bongkok. Bojo nok omah kok mbok katut-katutno nang gone kene. Iki nyambut gawe, Cok, nyambut gawe. Bojomu apa? Bojoku nok gone omah kok mbok katut-katutno bongkok. Lah ya bojomu lak bongkok, Siris. Ya iya. Lah iya wong bojone bongkok. Bojone Aris bongkok. Masih bongkok aku se abot. Bojoku saiki mbobot. Nek tak priksakno nang gone pogot. Ucok ganteng bojone petot. Bojone bongkok. Petot. Bongkok. Petot. Senajan petot tapi yo seksi. Mbek wong lanang yo gemati. Ana ceket diwadahi cawi. Ucok nang mburi ngetengi sapi. Seneng kon lek aku ndek gendakan sapi. Ana grutek-grutek nang mburi sapi naik bengah-bengah. Lha apa kon? Nek kok tengi ngono iku. Lah aku gak ngetengi sapi kok. Aku ngendak mek anak. Adi sapi nggo mburi ku anakku kabeh. Mulane delok anake sapi gak persis aku. Le masalah arek ku leng wano aku gampang melongo rek arek iku lho. Endi? Iku lho arek kudungane lho leng wano aku gampang melongo. Kudungan apa sih, Cok? Kudungan warna apa? Heran gak tau ndelok wong ganteng lho. Cara sapa kon ganteng iku? Riz, ya apa, Cok? Bengi iki awak dhewe pentas nggo desa Jumblang Jumbleng kakekmu kono. Jublang Sari. Panitiane goyop rukun masalah Riz. Aku eling kancaku nggo kene Riz tok kancaku nggo kene. Kon duwe kanca nang ngene Jublang Sari kene. Sapa jenenge? Isa. Ucok. Isa sapa, Cok? Lho, ya Isa rek kene arek nggo wanteng Isa iku. Kancaku Riz ganteng. Ganteng gak beda ado ambek aku kok Isa iku. Isa niku ganteng apa mboten niki? Dalam ganteng iki jare. Ganteng. Ganteng putih kali Ucok. Oh, ganteng Isa. Gak domo yen kok kene. Ganteng putih kali kula Isa kali kula ganteng putih. Ganteng putih. Endi arek? Ojo gitu-gitu ta, Cok. Tenang sa, beres sa. Mrini yo gandeng karo Ucok, cocok kon. Rene asarine sa. Sa, ayo rene. Wis arek izin wis aja atik ngrekeni Saris. Iya ta. Jane kon kok ngersuwu. Wis gak usah kakek ngomong rene. Apa? Lho, lali kan. Ya gak lali-lali ya eling ta. Ayo ndang balekno rek, wis suwe iki. Dibalekno apane? Dhuwitku balekno. Lah kok mangko delen ndi lho dhuwitmu? Dhuwit dhewe lali.
Oh duwe dhewe are lali. Lah mang lembot telen diucok. Riz. Arek bagus sambune lebus. Masamu wedhus sambute lebus iki. Riz, nang balekna dik wong ganteng. Opone? Dhuwitku. Aja atik lali-lali wis suwe lho iki. Seta, lah mang dhuwitmu kok delendi kok takokno nang aku ae Jal. Lah iya mang tak dekek endi ya mang. Maksudku duduk dhuwit sing tak gawa dik dhuwit sing mbok gawe nang balekno. Oh, termasuk awakmu nang gone kene ku nagih. Lah ya lek kon eling ya nagih Riz, tak tagih. Termasuk nagih. Iya. Aku melok takon ambek awakmu. Iya Riz. Aku biyen utangi nang ndi? Nang omah, Dik. Lah kok nyau nagih nang gone ndi? Nggo embong. Rumangsamu wis kepantesen ngono iku. Wis kepantesen kon mirang-mirangno Cak Aris. Kepantesen kon koyo ngono, ha? Termasuk ngisir-ngisir panjenenganku kon. Lah wong ditagih kok muring-muring sliramu, Dik. Kon niku nagih ya nagih, Cok. Sing sopan ngene lho tak contone. Ya apa? Mas Aris, yatrane sampun wonten ta. Ngono lak sopan. Ngono ya? Iya. Mas Aris, yatrane sampun wonten ah. Ya sepurane saiki durung ono. Alah ya padha ae gak nyaur iku. Mas Aris, yatrane pun enten ah. Pungkasane dereng enten pepuk gak. Wis nah saurana. Apa? Saurana dhuwitku. Iki gak ono duwike. Kon durung iso nyaur. Aku gak iso nyaur, terus terang aku gak iso nyaur. Riz. Aku kok lecen kok hina nang ngarepe wong nonton kabeh. Riz, negara adalah negara hukum. Waduh, meli temen omonganmu. Halo kok, sampeyan ngantuk tak kok? Hutang piutang dinaungi oleh naungan hukum. Bener. Umpama utangku gak mbok sauri, terpaksa aku lapor, Riz. Oh, dadi aku perkara utang iku mang kok gawa nang gone jasa hukum. Termasuk Riz diselesaikan dengan cara kekeluargaan gak kena aku menempuh jalur hukum. Oh, dadi kaya ngono. Iya. Aku kate mbok laporno polisi. Tak laporno nang Kapolsek. Kaploksek. Iya. Kaploksek tak Kapolsek. Iku mang kenceng Kapolsek. Aduh. Aku kate kok laporno nang gone Kapolsek. Nang solusian iku. Kepolisian iku lho. Oh, nang gone Bapak Sanusi. Sanusi matakmu ku. Oh, Bapak polisi Riz. Ucok, kon tak kandhani ya. Heeh. Kon ngerti nang gone tahanan sakmono kae iku. Ero Riz. Iku gak wong salah tok dihukum, Cok. Lho, masih wong bener nek keliru ngomong, termasuk dipidana dihukum. Kon gelem dihukum kaya ngono. lho ya Moris, lek salah bicara utawa salah jawab bakal dihukum ambek bapak Bakal dihukum karo kamu kok kon ya wong bodoh, wong gak ngerti. Kon nek sampai keliru ngomong, dikecrek mlebu nang gone tahanan. Anak bojomu mbok ingoni apa, Cok? Ayo gak ero Riz. Kon dihukum. Lek aku salah ngomong dihukum Riz. Ya iya. Kon termasuk gek ngelingno aku Riz. Termasuk aku ngelingno awakmu. Iya. Ngene ae wis ngene ae. Ya apa ya apa. Saiki tak praktekno koncik nek gak keliru nang gone kantor Saya gak polisi. keliru menghadapi bapak Bapak polisi polisi. utawa jawab pertanyaannya bapak Betul. polisi. Saiki umpama aku polisine, Dipraktekno aku mbok wuruki. kon sing lapurno. Aku sing lapor. Ya, Saiki Aris. Kak, besok riyo. Ya saiki ngono lho, Cok. Oh kok geting aku. Lapor saiki ya. Mbok. Lapor saiki, ya kon lapor sing sopan. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Jam piro? Niki jam 6 pagi, Pak. Jam 6. Kantor polisi durung buka. Balik. Dereng buka ya, Pak. Balik. Polisine durung buka, aku tak balik. Karo polisi di kantor polisi durung buka. Selamat siang, Pak. Ya. Jam piro iki? Jam 12, Pak. 12. Nggih. Istirahat, sholat duhur. Pulang. Balik mana? Durung buka kantor polisi nih. Gak ngerti wong istirahat, makan siang terus sholat. Selamat sore, Pak. Sore. Iya, Pak. Mau apa? Mau lapor, Pak. Sore iki jam piro iki? Jam 5 sore, Pak. Jam 5 sore. Kate mulai aku. No omah ono kerepotan. Balik. Polisi ini lo kaken penggawean, tapi apa jam 5 wis mulai. Gak ngerti kerepotane wong, masih polisi ya repot. Polisi buka jam piro?
Laporku kapan iki? Selamat pagi Pak, selamat siang dan selamat malam Pak. Kok mbok rangkep sih? Lah mesisan wong isuk ya ge burung buka. Awan istirahat, sore wis mulai. Lah terus laporku kapan? Saiki ya apa karepmu ya apa karepmu? Aku sing dadi polisi. Aku sing dadi polisi. Ana polisi kok gembuk ngene iki. Kon nek polisine aku awas kono jawab salah tak tuwonyo kon. Nggawa bedil. Gak nggawa godhek kan kepuk gegermu. Ojo pringas-pringis kon tak. Saya adalah polisi Republik Indonesia. Maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kon kate ndongani sapa kon iku Kon iku nek lapor ya ngucapno selamat pagi ta salam. Lah apa kon salam rumah samu kate tahlilan. Sine sopan ngono lho. Ya gak sopan nek Pos lira digawe, Dik. alah-alah kaya wong temen ae kon iku. Permisi, Pak. Monggo. Kon iki lho nang lapura ya Allah kapan lek ku ngepuk Aris iki engko. Cek sopan ngono lho, cok-cok. Wangele rek. Wis elek repoti. Yen biyen lak elek. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi kakekmu iki wis sore kok selamat pagi. Jam piro iki? Jam 3 sore iki. Kok selamat pagi ngawur kon iku. Oh goblok karo jam. Selamat siang, Pak. Siang kakekmu iki lho jam 12 bengi. Sing ngarani siang sapa? Aku tas ngobrak puril nggo pinggir embong kuno adakno. Lapo kok jubur-jubur kono kok. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Sapa kon? Kula Ucok, Pak. Ucok. Nggih. Ucok teko nang kantor polisi kate lapo? Badhe ngelapuraken sederek Aris, Pak. Ucok kate ngelapurno Aris. Nggih. Aris lapo? Masalah ini ku utang piutang. Aris ndek utang Ucok. Nggih, Aris ndek utang Ucok mboten purun nyaur. Aris gak gelem nyaur. Mboten purun nyaur. Mbok laporno polisi. Bener iku cek kesauran dhuwitku ndak. Tapi Pak, ngapunten. Ngapunten, Pak. Apa, Cok? Aris menika utange nang omah nggih kathah, Pak. Lho saknone rek. Anake sik cilik-cilik. Lho iya aku eling. Cara dihukum ngono iku anake sapa sing ngingoni, Pak? Ya mbohan sing ndak kuno sapa kuno. Adik Aris niku awake kuwuru, Pak. Iya. Kurang mangan, Pak. Omahe gendenge lho kate opo, Pak. Gendenge kate opo kate abyuk, Pak. Sakno temenan. Nek miturut pun dihukum, Pak Ya nggih. Pak puasa Anda. Dadi lek Ucok gak mentolo ambek Aris. Nggih, kula mboten mentolo, Pak. Terus Ucok apa Aris gak sida nyaur? Mboten pun kula ikhlasaken mawon, Pak. Polisine goblok merah rek. Kok kono nyaur jare Aris iki bulet tadi. Kon lek niate utang Dik ya saurono. Umpama durung duwe ya tempo. Nyele tanggane dilek gawe nyaur aku. Lah wong kon gak 3 tahun lho, Ris. Lah ngono adik aku kok laporno polisi. Hukum iku gak gampang, Cok. Ngomong masalah jalur hukum. Pasale piro niku? 351 jare Iwan. Iku lak pembunuhan. Ngawur. Main nang kene Jublang Sari, wis gak usah guyon-guyonan. Gak usah guyon ya apa tukaran akatene. Lho, ya guyon. Koncone dhewe iki akeh, Cok. Kanggo menghibur. Lha apa iki? Ngamek kacang. Wis kabeh ono. Dek. Gowon kabeh, Dik. Kok dagelane gowon pisan. Kok cek utune ana terong gawa terong ana kacang gotek kacang. Iki salon iki gak kon go mulai pisan ah. Lho Cak Raos. Raos matamu kuwi. Lah jenengmu sapa? Rasa. Saka Rasa lek dibasakno Petara kon gak tau sapa lahar. Kodekku goblok. Ket mang gak mbok tok-tokno. Langgar masjid. Lah iya, nang kene iki wong kene iki akeh wong Islam. Akeh wong Islam. Kok ya sing sungkan delok wong sakmono akeh iku. Sungkan sing dimaksud. Lah ya wajibe ah. Nek kepethuk dulur padha muslim iku ya apa?
Kudu uluk salam. Lah iya. Lah iya. Sok malah guyonan sini-sini wong ae kok. Lah isin lah apa wong gak muda kok isin. Ah gak mudeng ya apa wong aku dhewe sing ngrungokno. Le, kok wis aja tutup bisik kok. Hei, tutup bisik. Kok tak gawone mulai ae. Lah iya. Kak ngono sih rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho ri cocok ya rasa. Aja mringis. Wong sakmene akeh seneng nyanyi. Seneng nyanyi. Nyanyi sing sekirane membangkitkan gairah. Gairah apa so? Gairah untuk semangat. Bae gairah iku bilahi. Lagune mantur es. Mancur. Sing brentik iku lho. Mansur. Lah iya. Wong Mansur mantur. Kau bagaikan nanti ono nyanyi mbok suraki kok samudara. Saking haruku ambek suaramu aku hanyut. Termasuk seneng aku ya seneng kok keplot dari dara ae. Tutuk endi mau? Tutuk perapatan Dawar. Rawana. Hehehe. Menculak menisuk menyogok Dewi Sinta. Tak sogrok raimu kon. Dari tangan Sri Rama. Enak suarane arek ketimbang bakul. Susi kelaminnya biru. Kok susi sih? Kursi. Ya apa sih sing asli? Kursi pelaminan. Kursi pelaminan. Iya. Wangel ya. Sik limoe Mas, limoe. Aku bukan rasa lagi. Kini namaku ku ganti. Biar keren, biar seksi. Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Sip kon. Aku bukan Aris lagi. Namaku segera aku ganti. Asik. Biar keren, biar ganteng. Nama Arisku ganti Arya Dwi Panggang. Aku Sing enak. bukan aku lagi. Jenengmu sapa kok aku? Lambemu lho. Lah sing bener. Aku kok Oh, aku bukan Ucok lagi. Namaku akan ku ganti. Iya. Biar keren, biar gagah. anjing gila. Persis. Kok iso ngono sih? Lah apa anjing gila kaya awakmu mah kon mang sapa? Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Lah awakmu. Bangga. Lah apa aku anjing gila?
Aku bukan rasa lagi, kini namaku ku ganti, biar keren, biar seksi. Bagus Sanjaya. Wah, apik jenenge Bagus Sanjaya. Aku bukan artis lagi, namaku segera aku ganti, biar keren, biar ganteng. Bambang Irawan. Lah apa sih? Lah enake. Durung nyanyi kok enake. Kaitane sama apa kaitane? Kaitane Aku. Nyanyi lagune ya. Ya apa? Wis seru kok muruki kepinteran. Aku. Wis seru. Jare takon. Wis seru. Wis seru. Durung ngomong wis seru. Assalamualaikum. Ayo. Aku bukan Ucok lagi. Namaku akan ku ganti, biar gagah, biar keren. Beri. Iki. Iki arek teko arek. Arek teko. Ini Aku, ayo. Ini bukan Taji lagi. Namamu segera aku ganti, biar keren, biar ganteng. Nama Tajiku ganti Teledong. Iki duduk telatong ngenyak wong Kan mbok yo ndelok Aku bukan Taji lagi. Kini akan aku ganti, biar seksi, biar tampan. Umbel ndlewer. Ngawur kok. Wis ora ngurusi awakmu. Arek ya. Ora ngurusi awakmu. Lah ngurusi sapa Riko? Ngurusi sapa? Alah. Aku jange nyambangi sawah. Sawah? Iya. Lah kok tutuk kene? Lah iya. Ku nang sawah kok tutuk kene? Lho, sawahku ombo, Oh, sawah ombo. Sawahku ombo. Taji wong sugih sak desa kene. Lah iya, potongan penuh saiki waduh. Apa Biasane mobrot-mobrot. Saiki so. Rungsep. Lho, rusep rumahmu barongan aku. Wong sugih macak rungsep ga apa-apa. Mergane sugih. Lah ya ngono. Kan begitu ya yoga. Kok nek rasa ge ngono Ji, ndelok kancamu kaya ngene mbok ya rada prihatin. Lah apa prihatin barang? Lah aku iku lho winginane disambati anakku gawe nukokno kathok ae lho gak iso tuku. Lah iku salahmu dhewe. Lah mangkane kepethuk peno, mbok aku iku diutangi. Salahmu dhewe. Wong nek wis wani rabi kudu nyambut gawe. Lah ngono sing cocok. Lah nek kon gak nyambut gawe, nyiksa batine arek kon. Lah cocok iki omong. Gak masalah iku tok, Ji. Apa? Saiki ku lho ana duwe lho, kepengin ndolek LPG wangel setengah mati. Encene tampet tok. Kon sing ngare ngempet iki. Aku cale bathi akeh kok. Lah botomu ngempet LPG gaya apa? Ayo tak gawe cale bathi akeh aku. Bathi akeh. Termasuk ditimbun kok didol maneh larang ngono maksude, Go. Iya tak timbun. Oh. Mari tak timbun terus bocor Utang ono, Go. Uji. Apa kebenaran? Rasa utang Kaya ono. diutangi. So. Iya, suwun, meneng wae. Iki Ya meneng wae. Ya.
Wis ora usah utang, tak kei jumenung 3. Mbok kek ya, Ji. Iya. Matur suwun. Blok-blok karo Ah, taji. iya. Wah, aku kok. Potongane sawangane mingkup Jawa. Mingkup rumah samu. Lah aku kok. Temen Mas iki, temen ah iki. Iya. Gak nyauri ya iki. Ora. Kok nek nyauri mbok tagih awas lho ya. Ora wis. Pek-peken. Los saiki. Los. Temen? Iya. Alhamdulillah. Apik, Ya tak dongakno panjang umur, seger kuwarasan. Aja dibuka nek gak wis aku adoh. Loh. Gak oleh dibuka nek gak kon ado. Iya. Termasuk Gak apa-apa wis api-aten. sepenting gak nyaur. Lah iya, api aten-atenane. Taji kula anak wong gendeng. Kok Anake wong gendeng iki. Bapak lu gendeng bandak pokok dikek dhuwit. Iya. Saiki ngene. Iki siji didum wong telu. Ojo komersil. Pokok komersil. Sama rata. Lah iya. Aja sampai korupsi so. Iya ya. Aja kuwatir. Pepasane saya sekata ngono lho. Iya. Pira-pira ya didum sing rata so. Umpama 1 juta didum wong 3, pira dang? Ucok. Taji ku mamari ki sambar bledek ta ya. Lapo. Ngekeki dhuwit. Lah ya. $2. So, kon mang tak omongi dadi wong aja gampang korupsi. Ternyata kon tak elingno gorong iku wis korupsi kon. Durung-durung kowe korupsi. Lah, jeneng entet kon bukan. Riz, Cok. Aku ge cilik gak tau diwuruki dadi kompretor apa? Kemrotor apa? Koruptor. Iya dadi koruptor. Kon tak kandhani. Ya amplope sing buka sapa? Aku. Lawakmu sih. Iya. Saksine Aris lah garo. Garo. Aku Iya. ya garo. Lah ana 2000 iki kabeh mbok sing ngeto ngendi? Singit Mungkin tajine kayak samene gak mungkin. kon kate gendeng aku ronda ana kon muda aku ya gelem. Temen niku mang. Iki lho dikek 2000 rek. Lho, Iki- kebacut taji Sing iki. ngene iki taji ku sak. 3000 temen iki. Temenan lho 2000. Lho. Los. Kelakuane taji gak bener. Iki gak ngene ngenyek karo awak dhewe. Termasuk Termasuk ambek awak penghinaan dhewe. aku. Lho, Aku iya. awakmu kon. Kon-kon aku dianggap tletong ambek Aji. Gak tletongo iku ya Apa? teleke bebek. Lho, Termasuk awak dhewe dinyek gak trimo aku. gak trimo aku Yohan. Iya. Wis ngene, Cok. Kon naris pisan. Heeh. Iki nek kaya ngene kudu dibales budi. Apa? Dendam. Ya apa-apa ta? Lho iya, Apa-apa ta? dibales. Carane. Carane pokoknya Kandhani kandhani ya. Wis pokoke kok ngene lho. Ya. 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 Oh. Ya. Ya. Ayo. Apa iku mang? Apa? Aduh, kok tak WA. Hah? Ya, pokoknya kok digarap. Ono kesempatan langsung garap. Awak dhewe kudu iso ngelingno taji aja sampe ndek kelakuan sing kaya ngono. Iya. Apapun caranya, awak dhewe kudu iso. Atik kok kepethuk taji delon. Gethuk tak anteni. Lotung. Tanganmu lho. Kenapa di sini ada badut? Badut kakekmu kono. Lah, aku bukan badut. Apa? Topeng bedes. Nggih. Dek, Eh, ngene Dek. Masih gak kabeh ya? Gak kabeh. Aku tuku separo ae. ngawur. Rumah kamu nang ngene suruh iki. Mumpung ana dhuwit. Ayo suara. Cok, Mas. Om, iki wong Cina ta? Endi? Iki. Ndelok potongane ngono mosok Cina. Kok raine abu-abu? Lho, Abu-abu. kok gak abu-abu, Dek? Iki gak abu-abu. Iku kenek graono. Iki gak abu-abu anggitamu, lorek. Kok kelawu? Masalah, Cok. Iki lho arek wedok sing ayune putih mulus. Umpama bekakas ngene iki ya. Bekakas ngene ya. iki umpama tak ibaratno ya. Iya. Tak ibaratno gedang susu. Gedang susu. Gedang susu dionceki sret. Sret. Dionceki sret. Sret. Ilang gedange karek susune tok. Kon aja sembarangan. Apa? Kon nek gak iso mbedakno wong wedok karo tahu aja nggodho wong wedok. Maksudmu ya apa, So? Lho, tahu mau wedok iku ana bedane. Ono ta? Iya. Oh, gak ono, So. Lho, ana. Lek wong wedok ambek tahu bedane apa? Nek tahu digoreng sreng, Digoreng sreng. diwalik plek, Ge- tetep tahu. Lah lek wong wedok, So. Lah, ngene lho, Cok. Ya. Dadi nek tahu, ya, digoreng sreng, diwalik plek, tetep tahu, Cok. Kok mulut kok tahu? Aku ngerti maksudmu. Apa? Bedane tahu ambek bokong lek ngono ah. Bokonge wong wedok. Iya. Lek tahu diwalak-walik, diwalik plek gek rupa tahu. Tahu. Tapi lek wong wedok Apa? oleh bokong diwalik apaan tuh? Goblok. Stop. Apa? Iki ngono kok tak kandhani tak.
Arek wedok ngono yo nyese. Iya, ngono yo nyese. Gak kuat ambumu. Kok asu arek. Kaya ulah sapa cekelane lunyu. Ibarat ngono mbote, Blok. Kok bote? Ilang gatele kari kenyil-kenyile. Ngawur ae kono. Aja terus-terus to. Kapik nggo embong. Kapik yo nang embong. Masuk nggo darek wedok nggo embong iku gak kapik. Iya. Tanganmu yo mak-mak ae. Nyosor rek. Kon disumet bledos kon kok. Le mumpung nemu gomblo. Kan tak kandhani. Arek wedok itu kan ini yo gak apa-apa. Nggo darek wedok tengah dalan iki kesuwen. Apa? Langsung ae. Lho. Maksudnya langsung diterno mulih nang wong tuane. Nek kon kepethuk wedok ngene, kon milih apane? Aku ta. Hmm. Gawe digawe. Kon nek ndol arep wedok ngene iki sing mbok pilih dhisik apane? Pilih apane ayo? Jelas raine. Jelas raine. Raine. Oh, goblok kon. Gak iso goblok. Oh, nah aku ya moh raine. Kon milih apa nih? Rai ayu gaya apa? Kon milih apa? Aku milih bokonge. Lah kok iso pilih bokong? Nek kon rupa milih rai. Iya. Nek rai walike ono apane? Iki rambutnya gedipel iki. Tapi nek bokong waliken. Iku mangtekku mang iku. Sampeyan sapa, Dik? Nama saya. Oh, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Indonesia. Iya Indonesia. Nama saya Nana. Oh, Nana. Oh, Mar udunen paling ya. Udunen mari dipecet nak Nana. Dudu iku. Ih, padha iki kakek ngomong jembal. Lele gak kakek ngomong dilokno tambah. Iki jenenge Nana. Oh, Mbak Nana ngono ta. Kok ono Mbak Pala. Dorong mari ngomong. Oh, durung. Mbak Nana Leho Semerbak Seng. Seng. Ono senge. Ngentut bae kok seng. Aku sing seneng senge ku. Apa? Iku kena digawe melekan dalu. Seng. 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 Mbak Nana Saleh Leho Semerbak. Wes Om. Lah terus Jangan kakek sosot Om. apa? Sosot. Wong arani cocot kok sosot sih. Lho arek ayu saiki. Oh, bahasa Indonesiane cocot iku sosot. Ngarene ciyo mesium. Aku nangane kate golek pertolongan Om. Oh, pertolongan. Oh, loro. Kobongan nang damkar. Hah? Lah lha apa? Tadi dijodono mami. Loh, gelem mo. Gelem mo. Iya mo. Lah lha apa kok mo? Mukae lho koyo pean. Sing kate dijojokno iku. Iya abu-abu ngono. Abu-abu. Sampeyan iki wedi rabi ngono ta? Wedi aku wedi disontek. Aduh, wedi disuntik. Disuntik. Wah, rabi kate nyontek. Ben takok. Tangono, Cok, tangono, Cok. Oh, disuntik kaya kancamu paling iki kok ero nek disuntik. Disuntik ambek opo, Dik? Disuntik ambek opo? Lah mbek dom ya. Oh, dom iya dom. Dom opo? Dome bagu. Ya pering. Ya dom suntik wis ngono iku. Terus no, Dik. Apa? Aku nyaluk pertolongan. Sampean membutuhkan pertolongan kita-kita iki karena dhewe saged bantu. Kak pean iki ambek kita ae pean Kak. aku gak aku gak oleh aku tak perlu ini ae. Ini lho, Kon Cok. iku nonton opo, Cok? Maksud sampean njaluk tolong sing model apa? Ya aku nyaluk penginapan. Aku tak turun nang omah pean ya gak apa-apa ya. Lho, ngawur bojoku bendino nggawa cakar are. Tak sewa, tak bayar. Iya bisa kon. Winginane arek titip nang omahku sepeda motor. Sepeda motore dieker-eker ambek bojoku. Ojo, bojoku kereng, Dik. Bojoku kereng ojo. Namamu ya? Nang omah sapa? Nama pean. Nang omahku. Iya. Omah ndi wong omahku wis tak dol. Ya apa sapa sing duwe omah? Iki. Nah, nang ucok, Oh, nek, nang Cok. ucok, nang ucok, Oh, nek. nang ucok. Nang Iku omahku jelas ya. kan duwe omah. Le. Mbak. Kon elok nang omahku ya. Jare wong nang masjid kene ae lho. Nang masjid. Apa ya? Le, nang omahku Dik. Iya. Lek sampe nang omahku pasti beres. 2 wulan kes ngene meteng sampe. Loh, Pelecehan kon. Ora. Ngarep wedok nang omahmu terus meteng. Wis rabi terus kos nang omahku. Oh, ngono. Oh, Iku wong iki wis elek rusak ya. Iya. Pikiranmu Ngono bobrok. pikiranmu kotor deh. Salah rusak. Kamu parah ngono peraanku. Lah iya, ngene ae. Nyopo, Cok? Sampean iki sing penting kan ndolek nggon turu ah. Nggih. Sampean nek gelem nganut aku enak. Nandi? Sampean nyujuka omahe Taji. Nah, Taji. Lho, ono penginapan nang ngene. iya. Iya, nang omahe Taji nang kono. Set aku koyo eling iku sing nduk YouTube iku. Iya. Ah, iya. Wong soge. Sing Omahe jembar kamare sak bajek. brose kandel. Heeh.
Sampean mrono. Soge temen. Soge. Gak duwe bojo wong iku. Gak duwe. Ngono. Soge gak duwe. Duda. Duda iku. Nek nang kono ana wong wedok, iku pembantune. Iku buruwe, Dik, buruwe ya iku. Babune Taji. Mek ana wong iku ta sih. Iya. Tarono gak apa-apa ta. Langsung ya apa ning ngomong. Sampean pokoke mrono lurus ngiri. Ya. Terus mari ngono ana gendera. Ngarepe iku ana gedhong werna soklat. Lho ya apa? Lho ya iku kantor polisi, Dik. Ngene lho. Kon sing ngerti dudukno ya, Cok. Kon sing ngerti dudukno. Iya kena-kena iki ya. Iya kena-kena iki. Ngene lho sapa hu? Pen gawe beber warna apa sih? Lanang bibiran. Bisa kok talang ngene dombling. Lah kan ngobok-obok rek ra iku rek. Ayo cepet. Lha ngene lho. Wis dibudalono omahe Taji. Omahe cete golekno dhewe apa sing penting kon kok tutuk omahe Taji ya. Cete warna apa kok tak Warnane ijo. ijo. Lho, ya apa? Tambah iku kok ramil. Ya apa rek kanane elek rusak ya ngene iki wis gak kena ditandani wong iku. Konaris. Oh nek nang Taji tak kandhani. Lurus ae menggo omahe cat ungu lho. Cat ungu ya. Cat ungu. Cat ungu lho. Ungu janda. Oh, iku kerobongane lodrok. Sebelah ya omahe Pak RT iku lho. Oh, iku ta. Ya. Tak kandhani lurus ngarep ana wite klopo gandol. Ya iku omahe. Gandol. Iya. Lek gak gandol berarti tutup. Ada loro gandole iku. Ngarepe iku pokoke ana wae kates. Wis aku tak rono wis. Ya. Dolek ana pokoke takokno wong omahe Pak Taji ngene wis. Engko cek mamiku rene kok aja dikandani ya. Ngono ah. Bersembunyi. Ya. Terima kasih ya. Oke. Terima kasih ya. Waduh. Tak teno ya. So, kon kok terus duwe inisiatif mbok jujukno omahe Taji ki ya apa maksud? Mangkel aku mbek Taji. Mangkel. Ya masih mau Nyelang. mangkel ya mbok genahe mangkel ngono. Iku jelas gegeran lho Taji ambek sing wedok. Lho gak apa-apa. Kon kok duwe inisiatif Iki kaya cara ngono. balas dendam Ya iya. Oh, Ya sing bener Sing penting atiku wis turutan. Iya. Lego, bales apa biji. Wis, ayo saiki nang kono. Oh, apa ban iki so? Kon kate nang ndi kon iku? Kon kok aja gopo ae ta? Abang iki lho ono apa so? Gopo nyengkre gak dirungokno ngono. Kate gendeng. Dijak ucok mole aku arep. Gopo ae. Cok Abang iki yo ono sih apa? cok kono ku cok. Kon karone kebakaran. Aku mek kandhane tok. Apa? Ono apa-apane kok Taji sing tanggung jawab. Apa ban iki kaya lho? Lah kon kok ngejak aku mole. Ono kok nanggap lodrok. Wong wis ero nang kene kate ono banjir darah. Gegeran. Lho iya. Karo dodo kon iki tibae. Apa? Assalamualaikum salam asale teko grumbul balik nang grumbul. Rumasamu demit. Kon nek kate ndolek walang nang nang sawah kono lho. Lah apa kok ndolek walang nang kene iku? Berarti kono walang nang kene. Gak ono. Berarti aku mulai. Mulya. Hati kon. Beres. Bacok. Den badan mek bereng medur. Ono aja sembarangan mek wong medur tak bacok crok. Tak enggo-enggono durung mati perkara tugel tetanus penuh. Aduh peri rek. Borong, demuro. Oh, ring Madura. Engko Madura lah. Lho Madura. Madura. Lho, Madura di mah. Dimut. Lho, Madura senep. kok senep apa sih? Gak ono. Kakean angin dadi senep. Sumenep. Engko Madura Sumenep. Dan badan kojok kurang ajar mek rong Madura kon tak bacok. Getno, bersen, getno. Bapare ku wis gano-gano sing nyeseli gak apa-apa wis. Pisan rek pedet gulu ki rek pisan. Gano sing nangisi gak apa-apa, getno ae wis. Sabar sabar om. Om matane kon. Besok om. Oh niku wis ketok potongan ngene gawe gelungan, gawe rok kok mbok celuk ngenyek kon terbacok. Termasuk ngenyek kon iki. Ngenyek kon. Ngenyek kon. Ngenyek kok ngenyek. Wong Madura gak iso ngomong ngenyek. Lah iki Assalam.
Mbok yo didelok potongan kaya ngene aja didelok Ojo om. maju wong siji, ojo maju wong loro, maju wong telu. Mek wong Madura gak wedi ambek koncak. Ngene lho Pak De, sampeyan ngomong. Pak De kurang ajar peno. Sapa? Buk. Ngene lho, Buk. Sampeyan nang kene kono apa? Kon gak ngerti tangise wong dewek kaya aku. Wedok. Wedok. Ayo. Ojane guyu ta, Buk? Wong wedok. Guyu. Gak usah guyu. Gak usah guyu. Nangis tuh. Nangismu kok wae sing temenan Dek. Menang peno. Menang. Menang peno. Peno menang. Aduh, culuk temen tak kuantem konku. Kon gak menang. Menang. Ayo menang kabeh. Ayo meneng kabeh kalau durukan ya. Awake bendol, ya apa? Awake peno nang kene iki nyarek apa? Engko nyare tanganak. Oh. Tanganak elang. Oh. Tanganak elang. Tanganak engko andi anak bini, aku duwe anak wedok ilang, Cak. Loh, arep apa kok sampai ilang? Arapik. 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 Apa? Anakku minggat tak kongkon kawin gak gelem. Oh. Perkara minggat gak apa-apa masalah aku gak iso meteng maneh, Cak. Gak iso meteng maneh. Aku kandungan. Gak iso meteng so. Gak iso udele wis borok. Ya ora kok ngono iso meteng teko ndi wong iki lanang. Kurang ajar peno. Peno ndoleki anak peno. Anakku lunga. Heeh. Gak ono SMS, gak ono WA. Kakean mangan terasek Madura iki. Napa? Ambune kaya tikus. Asu. Kurang ajar peno. Peno mek wani ambek ojo wong wedok. Aku gak wedi ambek peno. Aku gak wedi. Kon kok nyosor iso. Kok niku nakoni Madura kok. Ngene lho. Aku diambang. Diambang. Yo perasane ngono iku. Ngene lho. Yo perasane ngono iku. Enak. Enak gurih ya. Ngene. Meneh nek diambung ojo mangap. Ketatap untu kuliah. Peno ojo apa? Abi dak ketemu. Ada arek depan kocak Madura. Tapi lang kocak Madura todus bi orang je. Apa todus? Motone wedhus. Wow. Peno yo goblok. Basa Madura iku. Mun celeguk ngontal kekean. Ora apa mek ngontal kekean lo ngontal gong itu. Ngono iku lho. Gak iso basa Madura. Oh, pelak. Pelak hedo. Pelak kocak Madura. Tuku petik. Mele ajem, mono carengmu tuku wedhus, mele bedus. Nah, tuku cet, melecet. bosok kon. Oh, gak iso basa Madura. Itu pelak kocak Madura. Nek tak puri basa Madura. Ini keculak goblok. So, penang puri basa Madura. Ya apa? Book and book the book. Apa iku? Kate ngomong apa? Kon mek gak iso aja adik ngomong. Ayo. Kon mek iso ngomong Madura tak badheki. Ya iso. Basa Madurane sedina, Sarek. 2 dina, 2 arek, sak minggu, seminggu, saulan, sebulan. Wah, jongor kok. Ngono jare peno ngomong Madura iso. Nemben sikatono dhisik rek. Ya Mek apa? aku pinter. Kok iso? Iso. Sedina, Sak arek. 2 dina, 2 arek. seminggu, Seminggu. sak wulan. 30 arek. Kate lapo kon? Ayo. Kate lapo kon? Kate lapo kon? Hai. Ayo. Jak cemacem. Aku masih mau telu mau ngalang-alang aku gak wedi. Ngene lho. Aku ngene lho, sampean ndoleki anak peno. Anakku ayu. Jenenge sapa? Sanana Disco Semerbak Seng. Lho alah. Oh, ana seng iku. Ibu Nana. Aku ibu Sanana. Oh, kon ibuke seng ta? Seng. Oh, berarti Aku roh. Berarti iki Nana. keng. Iki mang petuk aku saiki budalna ngebrak areke. Lah apa? Ojo pringkilan kon. Ojo pringisan. Pringisan. Kok pringkilan? Kandhanono so. Aku bingung iki ambek anakku gak mulih. Anak peno iki mau, aku sak rohku digawa taji mulih. Digawa taji mulih. Dicemot, digendong mulih. Ketoke anak peno kate di perasot apa? Apa iku? Perkosa. Waduh. Taji tang mongso. Kate merkosa wong merkosa kowe mlengsik. Kok iso mlengsik? Taji, aku anane rumah ngopo? Begitu nggawa, ate nggawa ganjel. Peno mata saksi? Saksi mata. Peno weruh? Ro. Ngerti aku. Peno tanggung jawab? Mikir sebelah guru. Kecipratan gede peno. Awas. Kate ngamuk. Ngamuk aku. Ayo, berangkat temen ngono lho. Berangkat, Taji! Bros, Arek iki nandir gak ditabuhi rek. Taji!
Aja dikira aku wedi ambek jabang bayine Taji, memang musuh bebuyutan. Ngoncak-ocakan reng Madura. Pecah apa nek? Daging lok meleh tolang rok kolang. Mati saiki ketemu apa? Mati meneh ketemu apa? Matane Taji. Cocok so. Cocok. Daging tak kolah dire tak meleh. Mbok pokok melecet sumbu karo aku. Iki geger geden temen iki iso. Sing tak karepno ya iki. Terus awak dhewe ya apa? Ayo manggon nang ngarep omahe Taji. Sing tanduk kon didelok kaya apa kedadeane. Delok wong geger. Iya. Ayo. Wis tak mari tak obeni anu permari magrib kok pisan. Ya Bu. Aja pringisan ta iki aku ketak. Rasane bojoku wong bojo babat ta bojo-bojo tuwek. Masih lho ya. Rasaku mau lak gawa teken to Pakmu. Rasaku mau gawa teken saiki tekene nang ndi? Tekene digawa sapa? Mbok Nom. Katu. Tekene gawa Mbok Nom. Lah kok mulai lapo? Lah kok mulai lapo? Lho gak mulai piye iki anu. Piye iki lho? Dikangeni wong lanang jare mulai lapo jarene. Ya iku. Wayahe. Malam Jumat lagi lho wis wingi. Tungaran kok eling omah. Eling piye to yang omah eling gawe dadakno. Omah ndi? Iki Matane bidak. Wong iki ngono karo pelodrok. ndi? Iki ta? Iya. Saumpama. Kacu. Oh, Lha wong anune lodrok kok omah iku lho. Ngipi kok piye kowe iku? Lapo mule? Tak takoni. Dhuwitmu wis entek. Lah gak entek piye wong digawe seneng e. Wong urip pisan kudu seneng. Lah iya ta? Oh, nuruti senang. Ya iya. Engko seneng akhirnya seneng. Lah seneng Pak disuntikno. Sontek. Lah sing digawe sontek iku duwe sapa? Lah duitku dhewe. Lah ndi dhuwitmu? Lah iki. Ndi dhuwitmu? Hah? Uang kok. Wong lanang teko kok ora tambah seneng pikire, tambah ngrasani. Ya jelas-jelasane seji Taji. Kon nyambut gawe gak arang kadeng sobo purel. Jane aku coba purel. Kok nek lara bojomu sing kok kon ngramut. Lho ya mesti no. Lah apa gak gendakmu? Lah apa gak gendakmu? Ah gendak aku ya ngramute arang-arang. Lah apa gak gendakmu? Tetep bojomu sing ngramut. Lungguh tak tahu aku iku wis lungguh. Lungguh. Nah. Apa iku mang? Kacau. Kenawe aku wis lungguh. Ini lho ya. Apa? Dhewe iki rumah tangga iki suwe. Terus Ojo gegeran wae. Kowe nek gegeran iki akhire rezeki adoh. Ngerti ya kon? sing gara ya ado teko awakmu dhewe. Sungguh kon bener kan ya gak mungkin.
Aku jelas bener kok. Kapan kau tahu bener? Nah, D-nya bener aku. Kapan kau tahu bener? D. Dek ini. Sak bedino gak tahu bener kok aku bener ae sih. Wes aku saiki njuk duwe. Mangula. Lah duwe bayar arisan. Loh. Lah kita kan pamerno. Apa? Ora ada duit ya kan semuanya. Gato. Gane duwe piye to? Lah yo entek duit gene pura sih. Lek loro ya bojone kok kemene. Lah aku ki ngelu. Kok dijondone tekot rasane? Piro sih? Piro? 100. 200. Piro iki? 300. Wes ndek kene aja nang ndi. Tuh. Lah iku kate di apa? Kayak bayar arisan. Arisan wis tak bayar kok. Arisan sing ndi? Ah, ngene yuk. Arisan sing ndi? Ngene yutem wis tak bayar kok. Lah gone Yuda. Ayo jak ya meneh-meneh ae. Lah gone Solikin. Asal iki nek ya meneh-meneh ae. Kin. Le, utangmu gone Solikin nek gorong kok kei kok. Wis saiki ngene. Piye? Ngene. Kin aku ditang aku pira kin? Aduh. Aku tak bayar arisan. Iya. Aja metu nang ndi. Lah. Lek sambat katuken niku. Aku katu kejengenane. Awas kon kate iku. Kate iku piye? Tak nyocok. Alah, empuk. Oh, aja. Bojo wis kena sariawan totot. Oleh nyotot digawe dhuwit pira-pira nyotot Gregepen lah kowe. Ben tak pegat kon. Tak golek arek sing nyentir sedikit asoy. Alah. Ini lho. Kandani. Wis sampe ramu ku hitungan kok engko. Aja kate kok hitung. Iya sayang. Aduh. Apa sih? Apa sih? Saweramu ku hitungan engko. Aja kok hitung. Mangkang hitung saweran. Nyetung duit pancake. Ini benar Bapak Taji. Iya, saya Bapak Taji dari Belende. Dari mana? Dari Belende. Ya, MDW. sayang, kok sayang, nggak apa-apa manggil sayang. Iya, enggak apa-apa. Kamu kan sayang aku. Kan biar nek sayang aku kamu tuh. Oh iya sayang, aku rene katene nginep sayang. Ah, meneh motorku peken. Iya. Ya. Oh, sing Yaris kuning itu. Ya, sing kuning peken. Iya. Tapi syaratnya sito. Apa? Ganti bane dhisik. Loh, ya apa sih? Dari aku pengen tukono gelang keroncong, tapi aku oleh nginep ngene ya 7 hari aja. Oh, enggak apa-apa. Jangan kan 7 hari, 1 bulan bebas ini. Aku pengen jalan-jalan ya oleh nang kene ya. Iya, enggak apa-apa. Terus
sayang. Aku dipukul dengan Serno. sayang. Aku dipukul ini gimana sayang? Serno. Kait waras. Bapak cek. Ada. Oh, iku pembantu PA. Ya iki pembantu. Pembantu ita itu. Lah iya, ita itu ngono, lah kareng ngono gak pengen pecat lapo. Wah, ya ben pecat dorong nggih, pembantu kamu. Aduh, odot. Sayang. Sayang lah kok ganas ngono. Pembantu. Nggih, dorong nggih. Ambilkan sayang. Ngelak, hai. Pembantu. Ambilkan air ini ngelak ya. Oh, ya Tuan. Ya. Ya. Bagus. Ya. Ambilkan ya. Sayang, haus aku kan Haus. melaku rono wato. Ya. Mamulo. Mamulo pecaten ae lho sayangku. Saking ini. Apa? Tak urus. Masih balik wis. Haus. Sayang. Aku dijepuk. Aku dijepuk yang kamu ya. Kalau sampai kodon. Loh. Maling. Maling. Loh, ya apa tawuran? Loh. Oh, sayang. Sikat. Kon tiba ndok kene kon. Lha kan omahku ya. Tak doleki nang warung. Tak doleki nang sawah gak kepenek kon tiba ndok kene kon. Lah kan omahku kok dadakno. Mami. Wes aja mami-mamian. Apa bodyguardmu kaya bunglon-bunglon iku mak gawa. Penoku kurang ajar. Duwe anak wedok kurang ajar. Ngerti yo kon ndablek ngene iki biyen tak urupno LPG 3 kilo. Lho ya gak apa-apa LPG saiki larang. Langka yo. Langka. Mending aku usah kakean takok. Ya, rejengane iki. Dadi iki sing nyolong, Bok. Wis patenono gak apa-apa aku lillahi taala. Loh, mati kene. Mami ojo dipateni dhisik. Aku dorong oleh Pajero. Apa? Oh, iki lho iki lho. Mambu apa? Mambu apa? Mambu inggu. Peno iku wis tuwek gak ketemu nyebute. Gak ero iki jamane soro, jamane perang nanti-nanti. Mek jek wani. Wis patenono, gak usah kakek ngomong patenono. Wis patenono wis gak apa-apa aku oleh. Mi yo, aku oleh beras, oleh dhuwit, oleh mie. Mi aja, Mami. Aja dipateni. Aja sayang. Menika tukono Pajero. Tukono Pajero loro. Mikir. Kon wis diapakno ambek taji kon. Oh, ya wis dikrokoti wong dijangani Pajero. Lho, kon wani ngrokoti anakku kon. Pateni.
Kon wani ngrokoti anakku kon. Timbang kon ngrokoti anakku, yo ngrokotana. Ayo. Sik, aku takok Rene. Rene, Nduk. Terus awakmu sampe tekan kene iki sapa sing ngongkon? Wis ta iku lho ana boy liwat boy. Boy. Jek kakean ngomong, jek kakean pedah demon tapor iki mate hedo. Bada bada badindo bededa Mami, aku mangki. Pentak apa? Dikon sapa? Awakmu lho dikon sapa rene mang? Aries. Hah? Aries. Aris. Renis. Sing ngongkon rene iku aku. Lah kok iso ngene awakmu piye? Aku lara ati nang peno. Aku utang dhuwit gak peno gawe malah peno gawe dhuwit 2000 termasuk ngenyek. Aku lara ati dadi tak akal karo rasa karo uco. Ngono jare soge. Heh? Ngono jare soge ya apa? Lah Pak Jeroku ya. Sik tas waras ya, aja dijogok-jogokno. Jeru meneh. Ini tak keren nang tupak. Kait waras aja. Iki berarti sing salah iki sapa? Mek peno anu tak pateni saiki. Sing salah Aris. Kok iso Aris? Lah lha apa kok nanggonku lho? Aku duwe bojo. Ayo. Ojo adu dombas kon le. Domba. Cak. Ayo sing wis ya wis sing durung ayo diati-ati. Iki mah termasuk contoh. Enten panyuwunan gending. Apa? Teko dulur dhewe Surabaya. Iya. Sopo, Cak? Teko Mas Irwan Julianto. Iki berarti Taji iki gak salah. Iya gak salah. Sepurane, Cak. Aku disalah nduk peno. Iya. Ana gending sate bangil. Sate bangil. Layan ono kuwi. Panitia ya? Penggemar. Ben Setia Ludruk Budi Wijaya. Monggo. Pak Langkong kang duwe tretan Madura. Rupane ka abang-abang coklat. Ayo bumbune brambang karo kecap. Yo rasane sedep-sedep nikmat. Yo regane ora tur mufakat. Apa iki mi Sate-sate kambing ana ngendi? ana kesane Utha ngendi? desa bareng. Aduh. Hei, penduduk kabeh,